nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ampe nek mujur. Lambemu ra Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya anane ana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso aku tak pentas ki ya, Tru. Ya. Ngomong sing Ngastina. Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sira tulung sasi nang masuk negara Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndara Abimanyu kaya Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha